apa? Heh? Apa? Kowe jelanan apa? Lah kok elek rupane? Wis mangan purung. Nak joget piye kalau berdiriin gak roh? Nak joget piye delok? Kayak 100 purung. Lho bocah elek ijen tenan. Kowe wis 100 sepurung. Lah kok ijek elek, delok ayu ora? Lho cek elek, cek elek. Wah iya pelek. Dadah tante Mita. Dadah. Salim sik tante Mita. Salim. Salim. Nah salim. Salim sik, salim. Salim. Kaget ah. Dadah. Dadah. Hah? Jegat nak jegat piye? Gak ngene-ngene nak jegat. Wah, ayo Proxia. Ora delok ya ora ngomong bar kok delok iki lho. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, ABC sih, ABC A, B, C, D, E, F, D. Kowe ayu ora jane? Ndeh. Kowe cantik kok. Cantik kok. Rembes ngene. Wes 200 ya, Mbak. Cantik kowe ayu ndelok. Ora lelek ndor kono. Piring. Cantik kebalik, cantik kebalik. Betul bodong. Rambut kriwul. Bodhek gonong. Irenge pesek. Ngene kabeh ngene kok ayu apa? Elek. Kriwul kowe. Elek ya. Teraniaya. Nah cantik lho piye delok. Cimok elek. Cimok ayu. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Dilo? Terus. Oh, masih siapa wong celek ngono kok? Aduh, urung adus. Urung adus. Wong ejek elek. Ejek elek ya urung adus, urung adus. Nek wis adus iki rupane ayu. Lah ayu nem ndi? Nak ayu piye? Nak lho sing elek ibu apa Citra? Citra apa Tinta? Iku mau rekam, Bu? Iya. Ya, iki. Citra apa Tinta? Lah aku digelen balang Cin, apa dibalang Cin, mbak Anam Cin? Apa? Apa dia antem atau aku? Lah kok gak percaya tiga dari. Kenapa? Lah kok gak percaya Pak dari bot geten. Swawat. Nakal. Bater itu. Nakal kok. Buar wong mek, buar watu paling.